Pak Seno ngrogo. Barang kuwi nyung digoni sarung, sarunge cincingna. Alah. Sing kerasa dirogo kok. Iki kok terus digocengi kene iki. Lah ya ora kaya gano. Nyung dadi wayang golek jejeran. Barang kuwi nyung digoni sarung, sarunge cincingna. Pak Seno ngrogo. Barang ngerogo nyung ya menang bae wong golek ya ngono lah. Ngerogo Pak Seno karo nembang di mana di mana di mana. Oh dadi wis kelakon. Temenan dak takoni temenan. Barang wis ki lagi ngapa dening kok takon di mana karo nembang nyung semaur nang kene nang kene nang kene. Rogo maning. Sewengi ping piro ling? Bar limbu kan nyung mudun. Lah ngapa? Lah urung ana sewengi dirogo ping 5. Akhirnya nyung dijahit. Ayo, ora dikapak-kapake kok dijahit. Ngerogoh kuwi di mana? Di mana? Aku pancen ra duwe kok. Ih, anak. Anak mulane. Sesendok micin. Dadah iki aku mulane gumun ketemu ning Jakarta kok nggoten suplas akeh banget ke lho. Pritenan nang pasir. Apa? Aku Piye? ali omong ya muni omong adoh, cedhak ya kudu adoh. Sing penting banter. A I U E Mbadeh ngerti wis tau ngerti Diah Balitung durung. Apa? Diah Balitung iki sing duwe impian zaman babate Kota Magelang ngerti ra? Diah Balitung. Kuwi lho, kuwi. Oh persis ya. Ora iki ngoni-ngone. Ingon-ingon. Zaman leluhur, Pak. Tahun 907 Masehi. Ora apa-apa. 907 Masehi sapa sing babat Kota Magelang? Diah Balitung zaman dulu raja itu. Iki lho. Cah cerdas ki ngene iki, dadi ngerti sejarah. Aku ngone-ngone. Ingon-ingone. Malah melu jaga katentramane Kutha Magelang. Ngone-ngone ora mesti ana dijupuk nilai positif to. Ha iya. Oh iya pengen. Apa banyak. Kayak anggar nang pojokan dikeki banyak nek ana wong mlebu mlumpat ning jero banyake mesti muni. Nek asu ya mesti njegok. Tegese kuwi dienggo menjaga keamanan, menjaga ketentraman. Beratine ya kowe kudu ning kene terus didadekke patung wae kaya Bodhe Ciblek mau kudune aja Bodhe Ciblek tapi kowe. Kudune karo Rika ya bener. Nek patung ora iso njegok. Ora iso njegok, kudu njegok. Iki nek digawe patung, sing gawe patung mumet. Mumet pripun? Ora iso le gawe untu ngene lho. Langka ya mau untune. Lho kepen. Ora, lek gawe ora nganggo tangan. Nganggo apa? Gip. Heeh. Kuwi raiku tebloke pok ngono. Engko tarik metu aku di lebokke meneh wis dadi sisak. Ora usah emosi. Niku emosi Mbak Limbung. Nggih. Tanda-tandane wong emosi niku li sanjang aja niku. Oh, lah gayane bareng delok len joget. Sapa? Upin kuwi. Lho. Kowe aning perlu tak apresiasi lho. Oh iya. Bu Ciblek iki arep wis nuwun sewu yuswa semono ning begitu ngerti lagu-lagu terus yo yo yo. Wah, energik luar biasa. Mula jenenge Ciblek. Manuk Ciblek kae mlencok nono mlencok rene. Ha iki gagak tuwa iki. Lah, Tuwa tur boleng ya. aja kesel. Ora kena jengkel. Gagak nglimune malah arang-arang kok. Nah, Anak Ciblek ora apa-apa. ora wis apik iki mau jogetmu kaya boneka sing digawe batu. Ora ngerti iki wong dancer lho. Dancer. Dancer iki wadah bayine kualik ku jenenge dancer. Ah. Sing jogedan kae lho. Dancer cheerleader. Aku kan C-U A and 1 and 2 and band. Ya gitu, dancer. Itu namanya dancer. Ya. Aku dancer dari Jakarta dong. Tuh. Dari Indosiar. Indosiar.
Siwar. Apa? Siar. Ah Indosiar. Indosiar. Siwar lihe dhek jenenge Wardaya. Oh. Neng kono nek Indosiar. Nggih. Kelingan lihe. Matur nuwun Mbak Elisa. Matur nuwun. Monggo meneh ya. Ya saiki ganti Mbak Ika. Ya. Ya ki eneng sing nyuwun warna-warna iki sesideman kok. Ya. Ya, miye sinden made in Gunung Kidul. Ya. Mbak sinten? Mbak Ika. Mbak Ika. Wah, ayu-ayu banget. Ya, jajar ke Sinden sampean. Ciro lupat 10 perawan kabeh. 11 karo kowe. Aku kan janda. Waduh. Janda kembang. Waduh. Kembang bangke mau. Kembang bangke lah. Sugeng dalu yo Ciplek. Nggih, sugeng dalu Ki, Mbak Ika, sehat. Alhamdulillah. Nggih, ketemu maning ya. Iya. Iya. Jenengan nggih sehat? Sehat, tanggal saya tuh tekan ngene. Oh iya. Ah ya ora le tekan kene ra mergo sehat. Mergo napa Pak De? Kadung bayare wis dientekke seminggu yang lalu. Nek ra menyang ngapusi kowe berarti lara ya kudu munyang. Iya iya, wong senengane Kadung sangguh ya. Nggih. Kadung sanggup. Nggih. Tapi nggih, kula seneng teng mriki niki. Lah napa? Mboten kados Bapak Wali Kota mriki Mergane. bagi-bagi rezeki. Nggih. Ora gede, ora cilik kula nggih dibagi-bagi rezekine. Alhamdulillah. Angger kula mboten teng mriki ngenjang orang ngliwet. Kendile sawan celeng. Apa kuwi? Ora kenek liwet ki praktis kok. Kok praktis piye? Dhek mangan pesoki beras ngono kene colok listrik ngono wis kaya magic jar lho kira. Ha iki ya sampean yo kebangetan lho. Piyai putri kok dunake kaya magic jar sampean. Apa patut nyong jadi nganggo make apa dadi magic jar? Ora sik njaluk ngapura ya. Dadi aku ki ora niat ngece kowe. Ora niat, ora kena jengkel ya. Riko be mau darani apa mau ya? Nampak seno. Darani bolen, darani untune mrongus. Oh. Darani apa iki ya mani? Akeh wis pokoke Be ora jengkel ya. Ora jengkel. Darane apa? Ora kena nesu ya. Nyong darani kirik bareng be ora jengkel. Ayo wis. Monggo baik kan. Nggih. Nggih. Wonten sing nyuwun sesideman dipun aturaken. Sesideman. Ya, Irin monggo. sange nggih. Nggih, ket mau beta kancani kok. Wih, Kembar. Ih, ana sing ngomong kembar nyong karo Baika. kembar meneh. Member kembar. Nek liyane iki sing Kembar liyane irunge. kembar siam nek iki kembar sial. Lah kok iso? Siji apik siji ala. Ora kaya kowe kembar irunge jere. Ya padha-padha pesek ya. Ora bapak irit. Wong Kok iso? pesek ye bolongane ciut, ambekane irit ora gelis mati. Oh, beda karo nek mancu. Manke gede. Gede. Pak Demarwoto, Oh aku to. irunge gede, Carane nudingi tukang eson. irunge gede. Bolongane ambek, Nyerote ambekan. ambekane boros. Oh. Sedelamaning MDD. Apa kuwi? Medodong. Medodong ki gedhe ya. Aku irunge pesek kudanan pilek ora iso mutur gete ya selesai padha. Ya diurik. Godhong silep Napa, Pak? Apa? irunge mendlep. Ya ben ra apa-apa ya. Ora apa-apa. Ya, yo sesideman. Monggo. Teman. Wiwitane anderek. Apa? Napa Mbah Hoto? Ana andeng-andenge. Ame ngono andeng-andeng kok bingung. Andeng-andeng cedak janggut. Apa Tegese? terus? Sapa sing dipanteng mesti manggut-manggut. Ya. Nek Mbak Ciblek nggono apa kae? Aku bet Kae udah andeng-andeng kae tilas patek nek kae. patek siapa? Eksim. Oh, Eksim ki ekspor impor. Oh, Patek kuwi penyakit. Gatel. gatel, men. Ora apa-apa, Wes, nang kono diomongke ngomong kuwi. Apa lho? men. Mat baleni meneh. Maksudnya jornak lah. Yo ben. Ya ben, ya Kok- ben. kok Wong ngomong. kepenaken nang ngene nyung ya men. Nah, meneh. Anderek sang
Kota Magelang bengi iki luar biasa lho no. Iya, iki mau 17.000 saiki tembus 20.000 no. 20.000. Luar biasa, biasa di luar. Masuk angin. Kayak casuk. Kayak mesti kulino kayak. Ayo, angger teng. Jadi guyu biasa di luar. Ini takon iki. Ya ciplek ya biasa di luar. Lagi ki nang jaba, apa ki nang jero omah? Oh, iya ya. Ya kok guyu ka yang mergo saiki ya ning jaba. Nah, Ning apa? Ning jaba. Iya nek wayangan ya ning jaba. Urung mesti. Terus kan. Aku seneng nyawang andeng-andengmu ini. Mbok ora nyawang andeng-andenge. Ya sekitare lah. Mbah Hoto. Apa? Mbok yo ngancani kene to. Wah nek ngancani kowe saguh aku. Apa rong bengi tak tandangi. Tukune alun-alun Magelang ngene TKT. Kuat kok piye rong bengi? Aku rumangsamu. Kuat. Wah, nek entuk ya ngene iki tetep menyang. Tenane. Ora ketang esuk baline brangkang ya. Kepolsir. Oh. apa kuat jadi bojone Mbak Ika, Pak Ya, Dek? apa kuat? Wis ora usah takoke Mbak Ciblek. Repot. Iki mau ngomong tok. Oh, omongane tok. Wah, iki ki wis kaya kae lho, tawa chat nang pinggir dalan kae lho nek disebul ngene gitu. Oh. Kayak ngene kae malah isih kenceng kaku ngene-ngene iki. Alah ora Nek kaya nglabur kuwi ngene. Lah iya ngene-ngene kok aku omong. Nek kowe muni tawa chat ya ngene-ngene iki. Ya ngene Aku ya. malah aman. Aku malah aman kaya kae entuk Mbak Ciblek no malah aman wis. Nah, Ora ono sing ganggu. nggih. Kula karo jenengan bojo manak metune tuyul. Kowe ya tegel-tegele to. Cah semono kok tak angin surga. Kowe nek Ada apa Rika iri apa? Ora. Akhirnya jadi bojo dalang apa? Mbok ya patut. patut. Ning iki paling punakawan papat ora dadi ki lulange dheke cilik. Iki malah digunakake apa-apa iso lho iki. Nah, Ha iki nek wayangan rampung esuk kae lali ra nggo golek kuwi kari mama. Kok apa? Yang ngomong jadi wayang golek lah. Lah nek wayange keri kan dadekke wayang golek nggo esuk. Alamak. Si kerasa dirogo kok. Iki kok terus digocengi kene Lah ya ora kaya Ganu, Pak Seno. Heeh. Nang Tegal. Piye? Blak kowe melu bae, melu ngertine nyong arep ngelawak. Heeh. Ora usah wong nyong dadi anu nyong ki mayang golek. Kowe dadi golek bae wong goleke nyong potol siji. Nyong dadi wayang golek jejeran. Barang iki nyong digoni sarung, sarunge cincingna. Pak Seno ngrogo. Barang ngrogo nyong ya menang bae wong golek ya ngono lah. Ngerogo Pak Seno karo nembang di mana Oh dadi wis kelakon. temenan dak takoni temenan barang wis ki saking apa dening kok takon di mana karo nembang nyong semaur nang kene temenan dirogo Kowe mirang-mirangke aku. jejeran pertama dirogo Heeh. dudut tanjupna maning rogo maning Oh iya. rogo maning Sewengi ping piro ling? bar limbu kan nyong mudun Lah ngopo? lah urung ana sewengi dirogo ping 5 akhirnya nyong dijahit Ayo ora dikapak-kapake kok dijahit. dijahit sarunge sewek wong anu urung rampung Apik lho, kowe iki ya kebangetan Bangetan piye? kaya semono kok tok rogoh ki lho. Lah ya ngono wayange ora ana siji ra ya tak kowe kene. Mula-mula ya bener kowe takon. Piye? Ngerogoh kuwi di mana? Heeh. Aku pancen ra duwe kok. ih anak Mulane anak sesendok micin Dadah iki aku mulane gumun ketemu ning Jakarta kok nggoten suplas akeh banget kae lho.
ten sing tatu iki nggo endi ten 11. Bulane dek anu ki ya mek cukup ten 11 tok ki brek. Dinggo ngrakepet iki ya mek ten 11 nek liyane bisa menggo kemben karo dek iki. Mula dek digoleki di mana kowe muni neng kene dek tetep ora kecekel. Tapi jare Rika wis tau dadi wayang goleke Pak Seno. Aku Iya, malah cilaka kok. cilokone. Anggo perang Terus rokoh cok perange diuncal-uncalke. Nek perang iki ngremet tenanan to. Dadi aku ora nganti perang aku wis mules meneng wae. oh, Ya Mbak Ika. monggo Mbak Ika. Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Ndara terus bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking wuke Barang kowe nembang rondene metu kah dadi rada anget. Ronde aku cang goreng, cang godhog. Cangkemmu swara kurang permono ning wasis sindene girong bareng. Wong anu lagi nyangga mangkok kon go kerong. Gerong Mbak kepenek gerong ronde. kaget kabeh lho. aku ya kaget kok ngawur. Lagi neng kene dek ngono. Angung romarang bendara tiasules tyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman
dangdut ya mak. Iya engko mangga. Nena urip ana kutha gedhe kowe tak tukake isine apa wae nadyan awas. Tarik, asik. Margo laras digoyang. Ae. Go ae, go ae. Iya. luwih becik Ayo paten Mbak Iko. timbang bepisahan Ae, yure Bu. Ya. Sulistyo Sor. wangi samudana Ya. marang kula warga karawalan putra lewat kincang Tarik. luas kenyang Ae, woyo-woyo. atiku nadyan aku sing serius aku salahmu kok kowe bocah kutung nadyan bocah kutung keduwon jiwa ragaku tak urung kahormatan mangro rukun cinta Margo laras digoyang. apa warga laras kok margo Margo. warga Margo. Jare margo lho. Sritenang dia pusi kok yo ngandel Nggih warga. warga laras Warga laras. Tarik. Lemar wae to. Sor. Piye? Mbok kowe iki awake obah kaya Mbak Ciblek lho men sehat. Aku Meneng wae. aku ngeleke aku mbak kowe iki ya obah dhewe rene. Aku engko obah kok bar goro limbukan ki kok perang barang iso. Aku nek obah apa dadak laporan kowe. Aku ya sok-sok obah. Ya wis sakarmu wis ra omongan. Ya nesu kene kok ya nesunan. Asale wong kon obah kok angel. Ya. Wong joget Mbak, ayo. sagenan ya apik. Nyukur Tarik. yang mbak Ya. ayo Tarik. yuk Oh, tarik. madep Sor. rene madep rene ya goyang ya ayo Yuk, Digoyang. goyang. Digoyang. Goyangnya goyang apa disit? sampean kono aku kene Goyang kan warna-warna, goyang dalam, goyang luar. kowe arep neng ndi Neng kene Neng wae. tengah Weh, ik kuwi nek Marwata meneng ning jane asline jerone wis goyang ra karo-karuan. nggih apa mbah Engko tak dudui dhewe. Enggak aku Sik ora mula kowe oleh takon ora usah takon. Yo, ayo. Yuk, yuk Kowe kok keturunan Elsapek iki piye to kowe? Elisa Elsapet. Ben tak jenenge Elsapek men kondang. Ya, mangga. Kota Magelang digoyang. Tarik. Masih bersama Ayo. Papala. Pantura. New Palapa. Lesti sama Subro. Sapa? Subro kayak Lesti Kayak Lesti sampean Subro Aku Putri. oh Putri Lesti. Aku Lesti. Iki ora putri. Nek iki ora putri iki. Apa? Puter. Ora Ora puter. ngoi, ora ngoi. Yo, ayo. ya Yuk. urip ana Ae. kowe tak tukake Angela. Eh, Mulane
Innalillahi. Semoga husnul khotimah. Ya Allah. Aja lah Pak De. Kon joget apik-apik malah ayan. Nek cedak kowe kaya api, nek cedak kene kena virus gitu. Kaya kena pitik telonen. Pitik mangan karet. Nggih, matur nuwun. Wis Mbak Ika, lho wis disuguh. Sego goreng wis kae wis kae. Pas pokoke teng mriki niki teng Kota Magelang suguhane komplit-plit. Ana nasi goreng, ronde, wedang ronde, mie goreng. Lah wis pokoke nang kene gari kari, Apa kari iki? kari mangan. Nggih, wah. Jan banyu mili. Nggih, banyu mili jelas. Karena nggo contoh ya. Ya iya, Pak De. barang jenenge sembodo. Sembodo. Kurang ajar. Apa? Sembodo. Apa video call kuwi ya. Ayo iki eneng sing nyuwun kan. Kowe gara-gara main wayang golek rogo ciblek. Saiki ana tembung nyuwek ya mergo ciblek tok cuwek kuwi mesti. Sing jeneng manungsa kedurungan ina lali salah. Aku ya mek omong ngono kok, ku nyatane. Wong sing jeneng kulino nglakokke ngene iki ya nek omong sok-sok ketrikel iki biasa. Ayo wis kono gak kecil meneh. Ana sing nyuwun cara Banyumasan. Wah, iki sapa sing jeneng? Ayo Mbak Rido. Ya. Mbak Rido. Iya saka Majenang Mbak Ciblek. Iki batirmu. Wis, kowe anggere karo iki ra templok kudu. Wis. Oh, saking Mejenang. Nggih. Nggih. Saking kene kula nggih ngulon. Apa kelalen Bu karo Nyong? Nyong kelalen lap, jangan siapa sih ya? Tulis pernah bareng Nang endi? nanggone Pak Sikin. Oh, Walah. iya ya. Sehat. ya. Sehat. Oh. Tambah ayu aja karo ki kok kenal. Iya iya iya. Oh, Mejenang. Iya. Oh iya dong ketemu. Nang Anaknya ngene Bu pas- Inung Supriyati. Oh, alah putrane Bu Inung. Wis nggih. krungu ra tok baleni. Anggila. Jengkel apa? Pada ora ditakoni rika kesu apa? Lho ya bener kok wong nganggo sound system dadi wis seru ya Lek ya. Wis krungu. Lah iya putrane Bu Inung. Ah, wis Nyong krungu. kelalen. Wah, bola-bali. Iya, ora apa-apa. Ibune sehat. Alhamdulillah Oh sehat. iya lah, ayu teman. Anu sekuliah? Iya, Bu. Nang di endi? sekolah. Nang isi. Oh semester pira? Semester akeh Bu, ra lulus-lulus kok. Oh ya goblok. Iya. Kena gara-gara apa kota dadi goblok. Oh angger pira semester ora lulus. Iya. Yang dening wingi tuku 70 ya. Apa? Semester. Hah? Semester Semester. Kuwi arep omongke semester. Lah iya semester. Semester. Oh semester apa? Kowe dumbu kene kae inet, kowe dumbul, kowe sabet blek kuwi jenenge semester. Ora kena jengkel. Ora. Awang kuwi semester karo semester kok. Lah nyong kan. Dene nguneke kupingku sing ora bener. Lah kena ora bener. Dene ora bener. Temenan. Apa? Angger krungu Pak Demarwata. Apa? Wis mama apa urung? Turung. Mau tekan ngene jam pira? 8. Wewe. Kan ora krungu, Mbok. Ora krungu bro. Pak Demarwata. Apa? Mangene jam pira? 8. Karo sapa? Karo supir. Apa? Kan. Iki darani budek ora gelem Iya, ya. iya. Wis nang kene penyakitnya kumplit. Angger nyong ora budek. Jajal Pak Jajal Rika Jajal. Ciblek. Halo. Sik kepanteran kowe krungu. Ya ngono. Salah. Aneh banter banget. Ciblek. Lambene ditutupi lambene. Dalem. Rika Guliumi kan jaketon. Lambene ditutupi iki. Tutupi jare. Iya. Jajal, tuli ora krungu. Dalem. Iya, madhep ngana. Ciblek. Dalem. Tekan kene jam pira? Mau jam 8. Karo sapa? Karo rombongan. Mulai iya mulai. Oh, wis pokoke nang kene ya seneng nang Kota Magelang. Mulai iya mulai. Derek napak senon Nugro. Udah lang terkenal. Nang kene ora kapiran. Sik hobok. Wah, lek ra wong ngecas wayangku teles kabeh. Dawati siapa? Boleh coba kau Oh, dulu. yes pokoke Coba, nasi coba. goreng. Kuwi jenenge carane rante. Cangkemmu los. Tapi kan cakep los kuping ora budek. Ya
apa wong aku omong apa-apa aku ora ngomong kowe kaya ngerti omong aku lek omong aku ngawur. Tapi kan terocos kena ngono welulangnya teles. Welulang. Wolulang ki 17 tambah 1 ki wolulang. 18 Pak. Katune 18. Lengo Bu. Iya, lengob. Ayo Mbak Rido. Monggo Mbak sinten? Arya. Mbak Rido. Iya. Oh ya. Anake omahe Rama. Putune Mbah. Oh, putu. Ya. Raden Arya waraku dara nyata lamun satriyan jodi Jiblek kaya kompetator. Iki nembang bahasa kayak patung meneng bae. ora ngematke nek bahasamu salah aku dibener karo biu. Oh iya. Wis nyontak melu. Ayo Caca. Sak Bu, nyong merguru karo Ora Rika. kaya kowe nyong sing Lip sync. Iya. Oh iya. Ya mene wareg kok arep ngono. lip sync. Lip sync kowe nira kenan ning sing Oh, iya, nganggo iya. suara. Kayane budeke temenanan ya. Lah sing wareg tuh nek esuk. Tak yuk. Apa kuwi? Ya. Lip sync. Yo lip sync. Jajal ya. Ya. Apik lho kowe. Kaya uret. Kowe kaya cah cilik ditukokke es krim kae lho. Wong nyong be kuli nembang be meneng bae kene Rika heboh banget. Ya ujarku. Yang ngono jenengan bae, Mbak. Ya. Kahku luhur Godek wak. godek wak simbar jajah yen ngandika gereng pindah kutur Dasar ora payu. Rika apa ora payu? Ora payu kuku dodol otok-otok. Dasar satria prawira Ya. Rama Eling. Eling kula eling gunungane Senapati.
terus tunggahke ya Mas. Iya. Mangsa boro bulan derek sagarsane Ana maning dele wong berkalingkan sajen tuwa nanging ora kunarekan kendhange tegane ya. Matur suwun, Wis ya, Bu. Mbak Rido. Mbok pingsan Rika joget baen. Nggih. Enggak, ya. Eling-eling banyu masak. Iki kowe arep menampilkan Ipin Upin apa ora? Ha iya Upin-Ipin cek sore. Sip iki. Wis sip. Iki tenan Upin-Ipin diduelke. Oh iya. Ayo diduelke. Ayo Upin. Ayo Pin. Ayo yu. Upin. Kowe arep tak jodoke karo Bu karo Mbak Bu. Bu apa Bu Ciblek. Ya pokoke kowe iki kowe Bu Ciblek terus kowe dapukane pleci. Iya. Pleci apa? Pleci niku manuk ya. Ya kaya ciblek Oh, manuk pleci enten. Oh. Jenenge. Nggih. Ayo Prastiwi. Nah, iki wah. Ayo pleci. Nah, ayo. Ibu Prastiwi. Heeh. Aya. Halo Dek Ciblek. Piye? Piye? Apik. Banting kowe ya. Iki Pada becilike bar banting gumun rekajan. Yakin nyokor kaya ora kaya Upin-Ipin sesuwe. kaya apa? Kaya sing kae nang teh pucuk. Ayo uret kuwi gedhe. Kaya uret. Ulet Siji uret, siji entung. nyong sing kentung. Uret. Aku sing Sing- uret. Iki sik entung gedhi. Gedhi. Nek dibajak ngisor mek tit ngene. Nak kentung. Kuwi nek entung. Nak uret. Nyokot. Kaya kirik nyokot. Ya ora mesti wong kuwi sok nyokot tempe we. Apa iya? Heeh. Oleh jarian ki piye to, Pras? Kok melorot napa? Heeh. Lorot ya. Melorot julukna kowe. Kae sing tukang nglakokke wayang golek ki unggahno ki. Moh ora kuat aku semono. Potel tangane. Iya. Ya, ki no pamundutan Liwong yu. Wah iya. Kiai sepuh kon Liwong wae pokoke Ibu karo. Pratiwi nek liwung niku sae sanget. Nggih. Kula nek pas nika ningali jenengan nek teng nika lho Liktup. YouTube kok litup. Litup sing cilik Niki lilike. Oh liek. Nggih sanes Yune sanes. Kula nek nonton lilike Liktup. Oh, Nek mboten. jenengan duwene YouTube. Heeh. Nyong Liktup. Oh litup. Bakayu karo lilike. Cilikne goblok ya. Liktup e. YouTube. YouTube. Lah iya YouTube. Wah, wis nek ngomong karo YouTube barang Ya. kuru ngendi. Saya joget Bang Lo. Ya, yo. Wes, ayo sor. Sor, Wes. kartu laras, Ayo. ditarik. Weh, iki aneh kaya Elsa pek mau bengok-bengok. Sumbut ya wonge gedhe dhuwur. Iki cilik mek ketok suarane. Iku umpama tulung-tulung nang ngisor panggung goleki bingung. Sing ngomong ki demit apa ngono. Ayo seru tenan Oh, suarane. suarane seru ciblek iki. Oh ya seru Ya, ya. mangga yo. Soale Mangga. buangane ae Kritenan nang tasih